Wah, abot iki. Piye, Tru? Manut wae dawuhe Ndara ki manuta wae. Manuta wae men cepak patimu manuta wae. Ora sandadak werna-werna nderek kersane Ndara. Nggih, pun sendika ngestakaken dawuh. Wani nanggung perkarane, kula tanggung bakarane. Wale. Kula tanggung perkarane jagung bakarane. Jagung bakarane kula tanggung. Kula maem kabeh. Ayo Kakang Semar tutno laku jantraku Kakang Loyonto. Nggih, monggo kula dherekaken. Mulat mara sang Arjuna semono kang kamanungsan. Ya Kang. Bagong wonten dawuh ora ana jamak lumayan to papan kene kuwi papaning para wanita. Nggih. Arepa kowe dipasrahi dening Kanjeng Paren. Nanging lumrahe rak ya jaga ana sak jabaning taman Madukara. Oh nggih. Aja ana wong kang bisa mlebu jroning taman. Elinga yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan aku lan Yayi Wara Srikandhi. Bakal gedhe pidanane. Ngestakaken dawuh kula ajeng jaga teng jaba mawon. Teng mriki kula ya ora kuat karo wong ayu-ayu kaya ngoten iki. Pikir aku nglambrang tekan endi-endi. Iya, pun nyuwun pamit sing atos-atos. Kowe sing ati-ati Bagong. Nggih. Utawa tata Katiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana-bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima ladan jebul mandi pangestune Pandya Betari Durga kekalangan ana ing gegantang Dasawangi sor kasatyan Madukara sepi samun ora eneng apa-apa jana ing kengalok kelangan. Wara Srikandhi kowe bakal tak cidra jinatu krama dening Prabu Kumbayaksa Wara Srikandhi. Dewa Srikandhi ora ngerti sangkan parane Wara Srikandhi cinidra dening Nalendra Yaksa Panakawan Bagong non Panakawan Bagong wonten dawuh kok sumengkale undang-undang srone ra jamak-jamak enten apa Bagong bareng kowe metu saka taman jagana ing lawanging taman kowe tak kandhani nggih Srikandhi ilang teng Jalan Sukun Kairak Kandri iki Srikandhi. Wah, Srikandhi ingkang rayi. Iya, garwane Ndara Janaka sing ingkang rayi. Iya.
Teng pundi? Ilang Bagong dicolong Ratu Buta. Aku weruh dhewe kowe nyusul Kanjeng Paran mate. Aku lho nek nusul mesti Bagong, kowe tak kon tunggu weruh Sri Kandi. Ora tanggung jawab. Longgo warung waduh. Nek warunge isih enten apa-apane. Nek wis entek-entekang. Ajeng napa kula? Nek ditusuk, dipanah jagung bakarane. Apa ndi? Wis tanggung perkarane. Kowe nek wani ya wani, nek ora ya ora. Nggih, pun tak antepi. Lak matur Ndara Janaka nek kanane madu karo kaya ngenten. Pripun? Le tindak kok mandeg mangu watine mboten jenjem nggih. Iya Kakang Semar. Kelingan Madukara. Empun mboten sadigagas wong nyatane enten sing jaga. Anak kula Bagong niku nek pun duwe tanggung jawab arep wong nglece kaya ngoten nika ning ora mingkuh saka tanggung jawab. Nggih kok, Den. Anika niku jaga kampung Dina Impring niku kowe ora tau mulih kok awan bengi teng riku kok. Wong dasare ya ora ndek omah Bagong. Dadi ya wis ming teng riku niku. Kalih ngenteni wong kai rokok, wong liwat ngkai dhuwit ngoten niku wis Bagong niku wis regepe ra jamak-jamak. Nggih pun mboten usah kuwatir, Ndara. Ning atiku kok ora penak. Ndara, kendel Ndara. Ana kawan Bagong eneng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi Ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembada lan Ndara Sri Kandi. Iya, ening lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu anti kaya ngono kuwi teng dlewer. Ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora? Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau ora njaga Ndara Sri Kandi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis ki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketipasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong nek kulino sembrono kaya culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kandha jaga Ndara Sembadra kalih Ndara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Sembadra kan jaga teng jaba. Kula men disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi nang dibetok kal pikep. Rang, rasa rang. Wis rasa. Donya lho. Iki serius. Kal pikep nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Kal pikep ya sing ndek aku e. Oh. Mboten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya ape ngepet. Oh.
Ndadawara Sri Kandi caldipun beta napa Ratu Butadara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhena lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha sapi-apike kok Ndara. Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbang sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Milya dipateni. Wong tua ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip orang bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep pisan iki iso urip. Ning sombo taun kapan bisa ketemu karo aku le? Lunga wae rasa. Aja gelem dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan jaluk sapa, Tru? Aku ora aturan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangane turan. Atiku. Ora. Meneng kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula take samawan yen pamit, Ndara. Kakang Semar, kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra Ratu Buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye dipadosi nyuwun pitulungan ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Suram tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denyailang kang memanise wadananira layu kumeku camranya maratani malang nasibku Pisaro Petra maglegeken aku sedih kok maglegeken Pisaro Gareng pisah karo bapak mung mergo ditundung karo Ndara Janaka wis separan-paran iki arep mampir nggone kanca ming ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Wah, wis cilaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh. Luwih becik aku arep mlaku sak paran-paran wis ben weteng ora arep tak isi ngelak ora arep tak ombeni mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid 19 mangkelake aku wis tak niati kaya ngono imbangane urip wis ora ana gunane.
mak bong bu bolong kali copti sapa sing gawe. Iki dewa kok ora ana wujude. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wo, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok mek wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya ana-anane kan wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ini ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek ae kaya mistis banget lho. Iya, jengkolmu merasa. Ora ana wujude kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ah ngene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti. Mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balake lan jeneng kita. Nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Srikandhi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta balekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngetaken. Yai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Ya, tampanana Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya ora ampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki rada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono, kita ulun ganteni ya Bagong. Ngestaken dawuh pukulun. Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Ana sasmintane ingsun Jagat Dewa Bathara, jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora wis. Astrajingga paringa tetulung kan para Pandhawa ben Srikandhi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Srikandhi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka ngono ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita kok. Kita kresndut. Nek wong samana mangadelane Dimas Arya. Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kondur makayangan ya.
Uswatara wanci adimu Janaka ora sowan. Ya. Mula si adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Ganjing langit kelap-lapaton lerekin sangking risang mawe gandrung ing Arjuna ngunen maring adab kucem guayaning siadi rengu pasuryane eneng apa Koko Prabu Madukara ke taman nelampahan kelakon apa pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra Yaksa. Monggo kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lereking sanging risang mawe gandrung. Arjuna lunen maring adab ora usah ndadakake ing maring dawuh marata sawangen kaca paesan iki gage yayi sawangen yata laruta saking godha sang kula yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satria bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumba Yaksa kowe sing nyidra karo aku rambut balik tak pecah siramu wah konangan mati dene ayo amuk ila dalah mejanane temen Arjuna mundur Werkudara ya kalah lah apa kudu aku apa jeneng leling semi ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok Tuduna Tandrawati ngenanapakake kridaning Nalindra Yaksa mau ya aja seneng-seneng tak goleke jago kowe leganing atiku. Sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Adil luwe.
Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga, Dasar kepara nyata. negaramu ngendi? Aduh. Dewane wae ora ngomong. Urung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Ngono. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. ana dawamu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Sri Kandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana Lambrana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Wah, edan trocok banget terus. Mungsuhmu endi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya ya sing ati-ati. Oh iya? Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku wis. Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembangke Nalendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astra Jingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adhiku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo harepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Sri Kandi. Prabu Astra Jingga babar kilura Bagong. Aduh! Tobat Bagong, ngaturake panuwun ya Bagong.
Aman mriki. Hi. Bakal. Aku njaluk ngapura ya, Bakal. Dudu aku sing kudu ngadili satu menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis duwe bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, Sinuwun. Punten kok nggih kula sampun ndodho ing ngalematan. Mboten nginten bilih Kang Pimbo Yaksa menika bapa Panembahan Durna. Ha inggih. Lah kersanipun jantosipun kula badhe madosaken sederek Satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun para Sri Kandi. Lho mangke rumiyin. Para Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna ilmu para Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa Panembahan Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah. Bapak Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun boten sae. Oh inggih ngestaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, iya Bagong. Pusaka Pasopatipun kondur menyang endi? Dipun beta kula. Lho. Mbok gawa nggih balekno nang Madukara. Nggih mengke kula konduraken. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.